warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ka'ayyim min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun. Wa ka'ayyin lan pirang-pirang min ayatin saking ayat, saking tondo kekuasaane Allah, fil samawati ing dalem pira-pira langit, wal ardi lan ing dalem pira-pira bumi. Rupane minal ajromi saking ajrom jaroma al fulkiyati kang bangsa falak. Lumakune kahanan angkasa luar sing bangsa falakiyah. Ana bulan, ana lintang, ana srengenge, ana berbagai macam kahanan sing kita akeh le ora ngerti. Wa taghayyara utawa wa taghyiri ahwaliha lan beda-bedane utawa owawahe pira-pira kahanane falakiyah, kahanane angkasa luar ngono. Iki kahanane rubah-rubah, kadang srengenge sok rada geser ngalor, srengenge sok rada lempeng tengah. Terus mungkin nek musim kadang ketiga, kadang rendeng niki. Owahe kahanan, owahe tingkah. Nek ketiga njedulke rasa adem, nek rendeng ora patek adem. Kuwi sing gawe ngono kuwi sapa jajal? Nek ra Gusti Allah wis. Ya mengkur Gusti Allah niku tanda-tanda kekuasaane Allah. Nek kaya keten niku ki ana sing gawe, ora kok berjalan dengan sendirinya. Ora ana istilah mlaku dengan sendirinya. Kok dengan sendirinya piye, Ji? Agiati kita iki wene bolak-balik ya. Teko zat sing maha bolak-balik ati ya. Wa minal jibali lan saking pira-pira gunung nika. Gunung ki ya ana biasa pegunungan sing ming waton nggone dhuwur. Ana sing gunung berapi, gunung sing di dalamnya mengandung lahar panas, kok beda-beda.
Burung ko kahanane kiwa tengen alas gong liwang-liwung sing kita sering tidak tahu. Sing ngerti ya ming demit-demit sing manggon ning kono. Sing ngerti. Kuwi lah ya nggon iki mesti nek cara kanca sing duwe kelebihan indigo nika omong setiap panggonan niku dinggoni wong loro. Awake dhewe karo sing ora ketok. Maksude sing ora ketok iki ya demit utawa jin kuwi. Wis mesti kok ya sipate padha kaya menungsa ning gone beda. Ming ketok karo ora ketok. Kuwi ana kalane jin ki weruh sing ketok, weruh jenengan iki ya wedi barang biasa. Ora kok sing wedi ming awake dhewe ki ora ya. Ya kadang kita ki karo jin wedi, kadang jin ki karo kita wedi ngono kuwi kok. Jin gedhe dhuwur serem kae. Lel nyifati gedhe dhuwur serem nika. Ning karo kita sing cilik meling-meling ireng kae wedi ya saya. So mah menurut Jim wah iki ming kebak racun wong kok ngene iki ngono. Kuwi dadi karo sing cilik meling-meling manges-manges ireng kae mah wedi. Apa meneh nek kantek sing cilik kuwi nyuwara, wah trimo alian. Jin trimo alian. Malah ngono ki sok anu beling nyuarane iki beling. Mula gunung-gunung jibal sing saantara donya akeh ana sing kadang mengandung lahar jenenge gunung berapi niku sing gawe sapa? Nek kor makhluk sing jenenge menungsa ora bakal ngrasake panase sing derajate ra umum dhuwure wis ora tekan. Ming menungsa cilik gek niku sesuk nek kiamat ambyar lahare walang-walang mili tekan ngendi-endi termasuk ngileni jenengan sesuk. Akhirnya dunyane rusak entek sak isine sak wong-wongane. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Ngetokke isine karo jerone bumi termasuk lahar barang niku. Gambarane ya kaya film Vulcano kae. Sing jaman biyen ana film Vulcano. Lahare metu. Diteteki apa-apa leleh, barang sing metu lahar sih. Leleh niku. Kayak kamaka sesuk wong sing sugih sing karo Allah diparingi sugih gampang rezekine wajib zakat ning kok ora zakat nang nggon targhib wa tarhib nika diterangke karo malaikat bakal dikalungi rantai sing dawane rantai niku 35 meter sing dalane dawane rantai 35 meter sing rantai niku mengke dilebokke lewat cangkeme wong niku. Dadi kaya nyangar men mangap to. Leboni rantai deleng. Jebos silite. Waduh gueret ngono. Dubengke to dontang anting iki karo disiarke karo malaikat. Lho, siksane wong sing ra zakat iki kok niki lho. Nek ra ngandel mang maca tentar babu zakat. Wong sugih iki ora gampang glelengno saiki jas-jasana saiki. Setila saiki kae anggere ora zakat ambyar sesuk. Kamangka diterangke upamane sak kolongan rantai sitok wae niki petil. Terus ditibakno ning bumi. Yekti bumi niki kobong kabeh mati bumine. Ora kuat ngrasake panase rantai sing dijikuk saka neraka niku. Ora zakat iki berat tenan.
Iki nek lafat entenge salat kuwi ra ditampa lafat entenge ning siksane kuwi sing gilani. Andek ibu-ibu kok seneng sugih. Mbasan sugih. Cetil-cetil kok. Wah, dicangar cangkeme lebone langsung. Main-main. Karepmu. Nek ra temang maca targhib nika kok ya. Wabot banget urusan niku ki. Wis panggah kere ngono kuwi wae. Malah apik aman kok. Ora usah. Masalah ujian bondo niku kita seneng. Katakan saja duit nyekel duit ki sapa sing ra seneng kowe? Lha kabeh wong seneng. Gandeng seneng ki nek arep diculke kake wong awel kok ya seneng je. Nek barang ra seneng nyopek njak ra seneng e. Ning nek seneng kok kon ngepek wong ya awel kok ya. Makane abot tenan. Wah, duit sih kok. 2000 disetrika nek napa. Saking senenge. Men kenceng kedut kae setrika. 2000. Lho jagan-jagan nek putune njaluk ngono lho. Iki ra ana hubungan karo ngaji. Mula ora main-main dunia itu tetap pisan ujian, dunia itu sebenarnya panggonan ngamal. Kenapa didadekke panggonan ngamal? Sebabnya kita le urip ning dunya ora suwe. Tetep dibatasi nganggo mati. Ini paham ngenten niku mestine ya seneng ngamal. Gek ternyata ngamal niku nganggo werna loro, nganggo awak karo nganggo bondo. Allah tuku wong-wong mukmin nganggo awake karo bondone sesuk bakal dijoli swarga ngono kae ning surat Tobat. Mula awak ki ra wegahan nek kira-kira dadi celengan ngamal, mbok abote kaya ngapa, memenge kaya ngapa menyang. Tanda ngaji nek ngeten iki wadem. Ya adem kae menyang wong iso disikapi nggo jaket, iso disikapi nganggo sweater, iso disikapi nganggo kemul. Nek kademen ki menyang ngaji ki nggawa kemul. Nggawa kemul ndak. Nek ra menyang, lumayan menyang. Sing penting ki le menyang kok. Wiwite dadi omongke dadi rasane men ming wong muni kowe. Sing penting niate ngaji. Arep salat kuwi nek esuk ngeten iki memeng wong ya nyekel banyu ndemok banyu wudu ya maces tenan. Ning nek ana banyu awake sehat mbok memengo wegah kae kudu wudu kok ya. Komah mang ganti tayamum kae. Waduh mau ora tayamum wae. Kowe ana lho iki ketoke sing tayamum ana. Tayamum. Wong oleh tayamum ki ming nek lara, gek larane iki nek kena banyu mbahayani larane kuwi age oleh tayamum. Nek jenengan lara, kowe lara sing nek kena banyu bahaya. Nek karo mumet barang ki kudu wudu. Ora ana lara mumet kok nek kena banyu saya mumet ora. Kok ndak terus apa-apa tayamum lara titik tayamum. Bahaya kuwi. Lara sing oleh tayamum niku lara sing nek kena banyu larane kuwi saya lara. Kuwi watuk tayamum. Aku mau le salat tayamum lha apa lah wong lara kok. Lah lara apa watuk. Wes. Iki nek ditakoni wong njaba, lah kok model ngono iki lah mau ngaji ngendi rak lambyat.
Iso ambyar to kene nek ngono kuwi. Wah, sembrono tenan. Ming lara watuk citayam. Gek saiki mangsa watuke. Mangsa do mikil. Kula ora tau mari watuke. Pendhuak dina watuke ben lah kok. Ning kula ora tayamum. Tayamum demben gek bar operasi mripat nika tayamum. Nah niki ora kok ya watuk. Mbok wedoke ngomong kon leren ngrokok engkik-engkik watuk ngono lho. Ngrokok wae. Aku ya terus ngomong wong wedok liya ae gene ra ngrokok ya watuk aku. Watuk iki ora kudu ngrokok. Wong wedok ora tau do ngrokok gene ya do watuk. Terus aku ya omong kanca ngaji esuk kae, jan ora ngrokok suwe. Moh nek kon ngrokok gene mah parah kae watuke garo. Iki ora sebab ngrokok. Watuk iki ya pokoke agi diganjar watuk ngono wae piye. Benak malah. Lah kula delek-elek iki nek ra ngrokok iki piye jalu. Wal bihari lan seka segara-segara. Bihar. Jamak taksir saka bahrun. Bahrun iki segara, bihar iki pira-pira segara. Sing nglakokke owah-owahe segara kae ya sapa? Sing bahasane sok pasang sok surut. Iya Gusti Allah kok ya nek kur menungsa arep bengok nang nggir segara ana pas-pasang, "He segara suruta." Ambok ngantek pedhot ototmu. Ora bakal surut nek Allah ora gawe surut. Iwak-iwak sing nang jero segara sing gedene sak omah-omah. Wah, sing dawane ana 9 meter, ana 12 meter, malah ana sing 30 meter barang kae. Banget iwake niku sing nyipta, sing lakokke, sing nggonke kana sapa? Gusti Allah kok ya. Mula niku tandha kekuasaane Allah sing ra umum ampuhe. Wa sairima. Lan sak kabehane barang fil ardi kang ana ing dalem bumi. Minal ngajaibi saking barang-barang sing ajaib sing gumunke. Saka barang-barang sing gumunke niku. Kamoko kuweh tenan donya iki sing gumunke ya kuweh tenan nek jenengan gelem plesir-plesir niku welah ciptaane Allah kok kaya ngene. Ya mlebu ning gua Cermewe jenengan gumun kok. Jerone gua kok ngene iki nek ra Gusti Allah sing gawe ora mungkin nek wong kok natai gunung Cerme itu dadi gua kae ra mungkin. Kok dadak natai. Kowe kula iki sok-sok angger weruh gumun kok walah ya Allah. Kula iki weruh jenengan kuwi gumun lho. Kok yo ana. Iki model ngene iki kok ana. Akhirnya kula sendek iki ben ya wis Gusti Allah ya sing gawe iki ta. Tur ketoke mah diwet-wet marai ganyeng to wong kok ngene iki. Engko nek ora ana wong sing model ngono-ngono ki ra gawe kaya donya. Donya lho maksude. Donya dadi gayeng kok ya. Dadi nglangut engko ndak. Mula nek kabeh anteng demenake ora dadi donya. Kudu werna-werna. Terus. Jadi hal-hal sing gumunke iki ternyata akeh tenan. Yakin pantik tenan donya ya kok ngono. Wong kula iki demben ngeterke anak pas program sekolah niku kon kumpul ning Paseban. Iki programe sekolah niki kunjungan anak ning Pasar Bantul. Lah ya ora ketemu tas sekolah kon dijak plesen ning pasar. Kira ya mah mengentek-entek gitu iki kok. Nganti iki programe sekolah iki. Kon ngeterke kumpule ning
Paseban pojok lor wetan. Dadi undangane kumpul di Paseban sebelah utara utawa timur sebelah utara ngono. Buat terkedono tenan. Nang kono yo ngantek gede-gede kok kahanane wong yo werna-werna. Jan kahanane wong yo werna-werna. Wah, wono mbokne ngeterke anake ngono kuwi. Wono mbokne ngeterke anake. Wawake lemu cendik kae. Lemu cendik. Kok yo nganggo kathok legging. Gumun aku. Iki le mikir piye? Yo wani-wanine mangkat ngeterke walah. Bentuke nek menurutku jan mahmumet aku rasane kok. Ora wangun-wangun kaya sing setil titik kok. Ora wangun-wangun blas nganggo kathok legging. Gak nganggo apa to ndurane kok ngono kae. Ah wis. Gak ndilalah iki yo. Wong yo ngenteni men kumpul karo kancane rada suwi to kula ning kono iki. Kuwi iki karo anake gek yo nyentah-nyente cetar-cetar kae. Rombonganmu iki kene aja ndono-ndono. Kupingmu iki ngrungokke ora. Kok ngantek guyu dhewe sing ngantek mesem dhewe kaya ngenten kae. Aku mbaten iki po si lanang pendak dina ora remuk modelmu. Yo remuk ta model kok ngene iki. Jelas nek niku ketok serem. Waduh, wis. Gumun aku. Dadi nemu perkara-perkara sing gumunke. Nggih. Lha ora anggere metu saka omah ngene wis bismillah. Apa ngudi ngelmu. Lah ngudi ngelmu endi ya sing mbuh mandeg nendi ra oleh ngelmu ning kono kuwi. Wong kadang sak nggon ndek-ndeke iki dilalae dadi ngelmu enak kula. Iso goleh-oleh ngaji ini tur sing diaturke iki kenyataan iki lho. Kula jenengan nek cerak kula ngati-ati. Kowe lah iso tak dadekke bahan. Iso tak dadekke bahan tenan. Main-main. Siap-siap kayak engko le gawe kalimat iki le muter iso nyandak kae sing engko. Nyandak ning jenengan. Kuwi angel ngono. Yamuruna ya khalilumaku. Khalilumaku. Nih. Apa wae sing ana ning langit karo ning bumi ngalaiha ing atase ayate Allah. Dadi lumakune kabeh niku netepi ing atase ayate Gusti Allah. Ae tegese yusahiduna padha nyekseni apa wae sing ana ning langit bumi ha ing ayate Allah. Ning walaya ta'ammaluna hale ora padha ta'ammul utawa ora padha ngengen sapa dheweke kabeh fiha ing dalem ayate Allah utawa ing dalem kekuasaane Allah niku. Sekarang nek liyane menungso ngeten iki mlaku dilakokke Gusti Allah ngeten ya mung mlaku, begitu taatnya ora tau kokean mikir. Wajib pokoke wis bulan nek jedul sore saka kulon ya pendak dina jedul ya saka kulon, srengenge saka wetan ya saka wetan. Banyu kahanane ngono kae ya ngono kae, kewan-kewan ya ngono kae. Ora tau do ngengen kok ya. Sing kokean mikir iki mah wong kok. Nek dikon kokean mikir terus engko keri-keri ra temandang ngono sih. Wah tenan wong ki jengkelke asline.
Kita niku kadang gumun karo perkara apa wae sing mungkin gumunke kita niku. Ning malaikat raqib ngatid kae karo wong iki gumun. Weruh wonge sing diganteni niku gumun. Kan setiap kita diganteni malaikat raqib karo ngatid. Malaikat raqib ngatite jenengan iki gumun ro, karo jenengan iki ya gumun. Iki kok dadi aku kon mengikuti menungso kaya ngene to. Iso omong ngono kuwi. Oh ya selo ra ngopo-ngopo kok ya mingkur ra ngopo-ngopo, ora disi nganggo amaliyah sing kira-kira engko nekake manfaat. Kadang ming selo wis tangi ya niki. Selo wis tangi. Omahe nggih dalan tengok nang teras. Ora ngopo-ngopo. Kek mah ndelok wong menyang ngaji. Mbok melu mangan, melu mangkat ora mah ndelok. Wes. Engko masuk alok alah-alah tuwa kowe gedarang-darang kae to. Ngono iki malah. Gila iki masuk alok iki piye to wong. Mula malaikat gumun iki dicatet kowe apa aku. Kowe tenan rokep nganten iki ngantek tarik kok iki dicatet kowe apa aku. Rokep terus ngomong nang kono wae sisan. Lah piye catetane nganggur garis miring keset. Ya omongane roke muni. Oh iya, nganggur garis miring keset. Tambahi roke muni. Tambahi apa kei koma? Ya lah kok kei koma lagi wis titik urung. Urung titik. Lah piye ya nganggur garis miring keset plus tur kokean cerewet. Ngono kuwi. Tulisi ngono kuwi sisan. Ayo tobat. Ngate terus grenengan masuk jos. Rada gedhi tur le nulis alun-alun kae men apik banget ya tulisane. Tulisane apik ning isine elek. Wong kabeh ya ana pertanggungjawabane ya gek ming do guwang wektu kanthi cuma-cuma sing ngantek Allah ngekeki pepeling wal ngasri innal insana lafi khusrin. Innal insana lafi khusrin sak temene menungso ki rugi. Karena le ngelola waktu ra iso. Sing ra rugi ki ya ming ilalan dina amanu wa amilu sholihati. Wong-wong sing selalu ngreksa iman bar iman direksa mempeng ngamal soleh. Sing ngamal soleh iki diwadahi nganggo iman. Maksude iman tur ngamal soleh pripun nek wis mlaku aku tak sedekah misalkan. Lah ngopo kok sedekah? Karena Kanjeng Nabi ndawuhke niki jenenge ngamal soleh sing dikandheni iman. Tak salat tahajud. Lah ngopo kok tahajud ning Quran Allah ngendika setengah saking bagian saka wektu wengi kowe tahajud. Mula aku tak nindakake dawuh Quran sebab sing dawuh Allah berarti li tahajud iman karena Allah tak nyumbang. Lah ngopo kok nyumbang ra penak? Lah kuwi ora iman nek kuwi. Wong ora krana Allah ming krana ra penak kok. Oleh ya ming ra penak wong tetep dicacat kok. 75 kok kan cangkem. Iya ming upamane ora tenan. Mula sing ra rugi iki sing ngamal soleh, sing le ngamal soleh niku playune nang nggon sing diimani. Gek sing diimani Gusti Allah. Tak ngaji. Lah ngopo? Karena Kanjeng Nabi maupun Gusti Allah merdoke ngaji. Dadi aku ming netepi dawuh fardu. Aning kowe iki ketuaan ngaji kae tetep ra pinter. Aku ki ming netepi fardu ora golek pinter. Nek kaya aku ra pinter ki lumrah. Wong wis tuwa, kae sing rada nom kae. Kae gene sprene goblok. Ora apa-apa nek aku ora pinter sing penting nek wis gugurke kewajiban, diperintah kon ngaji ya, sepeneng ngaten iki. Dadi wis gandeng wis gugurke kewajiban ya wis teruske sesuk kok. Ya wis gugurke kewajiban kok. Teruske sesuk kok ya. Moga-moga dadi paringi pitulungan
sehat waras lahir batine, saged istiqomah ngaji ibadahe, nekake manfaat faedah dunya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.